Jeng iki ya dimirengke dulure lanang keponakanku Mas Piki sing nang Jepang. Iya Kang Mas, lumantar streaming. Ya, ya dirungokke sedulurku ana Sulawesi. Nggih. Menika bakso Mas Pi, bakso Intan, bakso terus Mama Mia, baksonya bakso beranak, bakso Sutomo ngono tek rong enek. Ya, bakso Maju Mapan ning Sulawesi. Bakso Temek. Bakso Cikiwir. Lah, apik kuwi malah. Iya. Bakso Cikiwir. Iya. Catatan jroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi Ugi linangkung Pak D Suyono wonten Sugiyan monggo Pak Wiyono wonten Sugiyan ugi Mas Pamuji wonten Ngowan Pak Wiyono wonten Ngowan sedulur-dulur wonten Ngowan sugeng midhangetaken ya ya ya. Kebak tulisan
kasih Dek Ririn iki. Mboten napa-napa niki sisih ngidul. Niki sederek kula saking Gayam. Oh, ngoten. Gayam niku anu nggih, Pak. Dulu, Pak. Jum, mriko nggih, Pak. Mboten, Gayam niku niki ngilen, Nggih, kira. lajeng. Bu bolong idul. Proliman nggih ta. Kalih masjid, Pak. Sate masjid.
Nggih. Ngomong-ngomong lho Mbak Riri. Padados Raden Tindak Sukarjo niki cara dirupiahke niku pinten kertoaji niku? Kula mboten mangertos Oh. Pak, nggih. Mbok menawa mangke singkat. Anu nderek Kang Mas Tomo Oh. dadose pinten-pintene niku. Mboten mangertos. Kula manut. Mbok menawi mungkin sing badhe ngersakaken kan saged sesambetan kalih kula terus tak jawab. Jane iki pira to lah kan ya kudu ngerti. Mungkin jenengan langsung kalih Mas Tomo Oh. nggih. Biasanipun umpami dugi mriki kok kalih welas kalih ningali welas. lewat Pak Tomo niku gangsal welas. Oh, gangsal welas. Nggih. Kok akeh men? Nggih. Lah kok akeh? Nggih ngoten niku. Oh. Nggih. Kok akeh? Talange akeh men talange. Nggih, Pak kajenge teles Oh. terus, Pak. Saya mantap ngaku kelas mandeng Gusti Kula Cegrawo sederek kula saking Bulusari Gayam. Pak Nur Syahid Kula Cegrawo. Ya, ya, ya.
Mbak Riri. Kok aku
Monggo Mas Gianto lagunya Kapilut Sugeng midhangetaken
Monggo Mas Sugiarto. Ugi Pak Pur wonten Sobayan. Monggo Mas Purwanto wonten Sobayan. Sugeng midhangetaken. Kiwir kicik kiwir kicik kiwir. Monggo Pak Paiman. Jaya Puramania. Pak Deparji Jaya ngendang rene. Pak Marko jam lebu Pak Marko.
Kenongkorjo. Wonten ngledok Kenongkorjo. Ugi juragane Mendo. Iya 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 iya. Ya. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Iya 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 iya. Wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu ya Selelas tresnanku ora beda rasane atiku awak lungrara bisa turu wayanganmu rerit atiku awak rino wengi nunggu kowe bali. Ayo Pak, joget Pak. Ayo Pak Larno rasa kangen ra bisa mari Kene Mas ngomong, kene. mung sliramu Mriku Pak. sonambani. Ayo Bu. Ayo Ibu. Nah ini para juragan bakso di mana ini? Di belakang. Baksonya Intan, baksonya Repo, Mama baksonya Kengsel Makassar, baksonya Pak P. Loh Makassar semua di mana ini? Kamu mau nyanyi tuh Mbak? Oh gak bisa nyanyi. Ya. Janji menak ke? Lagune janji menak ke digarap urung Ya Mas. nanti tak gawe sih. Tak gawe ini sih lagu. Aja sombong Lah. mang bagus tresno iki ora balayo. Oh Mas Randy jarang kene kok. Mas Mau nyanyi Randy. sih iki lho. Ora suwe aku bali. Bisa sumanding. Kibir. Ya ya ana ning Juragannya bakso MS. Dipersilakan monggo maju. Yo yo sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Dong wong ayu pepujanku hati susah mung kangen sliramu. Lalalas. Ayo ejo ejayo. Rino wengi tak anti-anti tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari mung sliramu kang bisa
kono. Lah kuwi. Aja sembalang bagus. Tresno iki ora bakal ayu. Ora suwe aku bali. Terima kasih Mbak Riri. Kangen ning ati. Ono ning sisihku. Terima kasih. Monggo. Ya, oke. Siap Mas Purwanto. Monggo Mas Purwanto Sobayan, Mas Sutar, Mas Gareng. Rasane ati kananda sengitelia hanyawang aku kowe lakukan resah kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleka tresnan pancene tresno iki akeh pacoban.
Bapak Ibu sekalian mekat tenan semanten kula sak kanca saking Muda Laras